Kolom wesi kuno. Salah siji daya tarik utama ibu kota India. Kolom iku digawe 1600 tahun kepungkur. Nanging ora karatan. Carane para ahli logam kuna entuk paduan tahan karat 1500 abad kepungkur iku rahasia. Kita bakal buka rahasia baja tahan karat kuna. Rusia, benteng militer ing pesisir Segara Baltik. Dibangun ing abad kaping 19. Ning Jabah, baterai bedhil dilindungi dening lembaran wesi sing kandel. Logam tansah kena banyu laut lan udan. Nanging logam ora karatan. Sanadyan ano ing kahanan sing banget kasar kanggo logam. Biasane, huruf-huruf ing produk logam digawe metu nalika pengecoran. Iku luwih gampang tinimbang ngikis logam musi sing keras mengko. Tulisan ing kolom ing Delhi iku palsu. Iki digawe mengko. Kolom wesi ing India lan benteng militer Rusia digawe saka wesi sing pada. Gunakake teknologi sing pada. Ing wektu sing pada. Ing abad ke-19. Tanggal pembangunan benteng kasebut dituduhake kanthi bener. Lan kolom wesi dianggap yuswa siji setengah abad. Iki rahasia teknologi, wesi tahan karat kuna.